Hong wilahing awigna mastu namu sidam rahayu sagung dumadi saendenging jagat pramudita kalis ing rubeda nir ing sambikala. Sedulur papat kalima pancer kakang kawah adi ari-ari getih lan puser kang nyawiji dadi siji sangkan paraning dumadi. Hananing sun hananing Gusti hananira hananing kawula hana caraka data sawala padha jayanya maka padanga ngata bagama nyaya jadapa lawa satada karacanaha. Asung pepuja mring ngarsaning Hyang Jawata tan kena kinira tan kena kinaya ngapa cedhak tanpa senggolan atuh tanpa wangenan manunggal mrih cipta rasa lan karsa madhep mantep manter ing diri angejap rahayu wilujeng tinebihna bilahi saking rahayu mulya waluyaning jati. Hong wilahing awigna mastu nampa sidam sungkem kawula dumateng ing ngarsa dalem ingkang araraton ing kurping gegana ing lumahing pawana ingkang hangreksa hangrumpaka bebener lan leluput. Kawula nyuwun agunge pangestu dumateng Bapa Angkasa lan Ibu Bumi, Hyang Bathara Hyang Bathari, Kaki dan Hyang Nini dan Hyang lan para leluhur sami. Anggen kawula badhe nglampahaken dharma lan bekti ing dinten punika, mugi pinaringan kasembadan lan boten kirang setunggal punapa. Sarira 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 satuhu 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 sampurna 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 sakarsaning Hyang Jawata tan kena kinira tan kena kinaya ngapa. Rahayu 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 sagung ing dumadi.